ngopo sih pak meneng weh rasa omong weh kena rasa nanggapi aku ora gayeng iki pak kuwi sinuwun Mandura wis ngerti aku wis apal iki ya bendaraku ya pepundenku aku cetho banget omongane Semar kowe atagoneng Mandura artanggo tambal sok kupinge apa gong tambal tumbal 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 apa tambal tumbal tumbal apa tambul tumbal tumbal saya nesu aku penyakit buku karepe dhewe nek ora digenahke Petro iki mau aku boso apik-apik karo sampean neng barang digenahi karo pono kawan sing jenenge Petro kakangku nek Semar digawe ning negara Mandura nggo tumbal weh lah kemanen kowe ning ucap aku jane ora mentu lho Bagong ning piye meneh negara Mandura butuhake Semar Semar ki menungso e udus sapi e Semar ki menungso bapak Semar ki menungso tur dadi pengarepe peduan karang kajembel nah saniki kula takon karo sampean sampean entuk wangsit saka sapa saka dewa dewa ki cetha jenenge sapa betara sapa wah nek bab kuwi aku ora ngerti kuwi meng swara tok wah iso uga kuwi meng swara tip utawa wong jajal sound system aja kepenak kowe watok nyuwara kowe topo merem to merem kowe le topo ora ndelokke sapa-sapa to ora lah kuwi kowe le topo nang ndi ning sanggar pamelengan sanggar pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora ana lah aku mesti wong nyetel sound system udu swara dewa lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar gogo brongo namanya Badrana Badrana ya nayan toko bojo gati duduk mana ngunung kowe duduk wak ora aku jenenge duduk mana ngunung wis rasa cerewet kok ngono kok dak takok ora golek ki nondo wak mo kowe duduk mana ngunung golek ki nondo engko engko ngoro aku wis bales ngono ha nek bapak arep digowo menyang ngendi mau negara Mandura jelas aku ora ikhlas nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah sing liyane tumbal ora masalah gawanen bapak nggo ngeneng kene ya nggo apa nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal berarti kan men dipateni monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni ateges aku ora weruh bapak meneh aku kelangan bapak hah terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar terus kawulamu tentrem terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke anda panjang kuar ganggu tumbal Semar tukunen kowe cedek sih ngomong pak aku nak payu larang gak ke pak udah apa-apa ya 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 Petra itu setuju kok ora apa-apa ngono nak nyang-nyangane orang tak kakek mbuh ora apa mati wae malah kena lho Pak mana kowe ora perkasa to Pak eh waduh edone Semar hah aku sing ora trimo aku ora trimo lah aku tekan kene kudu mboyong Semar eh ora iso mboyong Semar kena mboyong Semar waton kowe iso nglangkai batange Bagong bila kemanen gong eh lalu bila dewa ini dua pusok wampul gong apa menggolo alu goro utamaknya gunung jugruk segoro asat woi dua pusok apa wah gue gak ngerti nah minta maknya gunung jugruknya aku duwe terus oke okay. Es musim ditonton karo Petro karo Gareng tiwas bengok-bengok kok ora wani oke nanti bapak ini mau neter kata Dayan eh Bagong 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 mundur mundur ngapa pak mundur ojo dipisah pak ojo dipisah orang tak pisah mundur mundur aku wani pak ya aning mundur
Kowe ora ngerti kowe iki okel ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong ora ning kowe minggat tok. Pandhane ngeyel ora. Wah geteng aku to. Lah situ gelek geteng aku. Gayamu. Blok gegeku gegeku ke satu lito. Lit lit lit. Mal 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 mal. Sumpah bos beteng ujana nyaman jera sarwarokma sembah
pangabekti kula unjuk Rama. Tak tompo gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestune bapak tampanana ya tole kula pundi engko jiman paripik dayana neng kasantosan marimai itu patuka mewakono kabak janin kesangkulo Allah ton nak naninje prayu gak nunggu ngadep eneng pendopo pedukuan iki nolo gareng sampun boten kirang prayuki hanggen kulo ngabian tolong ngerso patuko Romo Semar Putra Noyo Petro kandrong bolong podirarjo sakpapramu Petro kandrong bolong pengestunipun Romo Semar wilujeng pak bukti kula katur nggih pak iya tak tompo pengestune bapak tampanana dayanana uripmu Petro kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu an mawakono cahya nur cahya daging rakayuanan pengestunipun bapak dayanana gesang kula nggih pak iya prayogakno nggon mungadep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabian tulung ngersanipun Bapak Semar. Putra ningsun sing tak tresnani. Ndoro Bagong. Podorarjo sak praptamu Ndoro Bagong. Pelestune Semar, lha ra tenan. Mereng sambi kala suwanku tansah pinayungan yang kami dadan pengestuku tanpa nono ya man wale ke ora popo Petruk ojo mbok sengeni bucah guru ngerti toto kromo ini wajib diapuro nah prayo gak nonggon mulunggo sampun boten kirang sekeco anggen kalau ngabian tolong kesani pun Bapak Semar Putra Noyo wakini so boso iso iki cok mingan prayogake Bagong niku nggih Bapak Semar sampun mboten kirang prayogi Rama nawa gareng dalem Pak Petro wonten dawuh Bagong piye mir anane kowe tak caketke ning ngarsane wong tuwa iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan mergo iki ngembet marang kahanan karang kadempel yo padukuan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mung sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jagakan apa wae iki nek ora dirembuk bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik ning nek dirembuk bareng-bareng antaraning aku gareng Petruk lan kowe Bagong ngene-ngene babakan karang kadempel iki kuwi luwih apik mergo mengko bakal dadi sing luwih becik wong nggih ngestakaken dawuh rada majule dosowan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tua karo anak-anak sing tak jak rembuk babakan karang kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun ngapunten lho Pak Radi Majeng kangge kula suwan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyuwun ngapunten Pak Radi Majeng kangge kula suwan. Nyuwun ngapunten Pak Radi Majeng kangge kula suwan. Iya, cah telu tak keparengake gage gewis. Kene ndang cek kacet nawa gareng Petruk lan kowe Bagong. Anjra ingkang buswito. Sinirin samirana mrih Oh.
Awas waras Retnaning Griya ngrembug babakan Karang Kadempel. Dule nadan Karang Kadempel kuwi ming wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhep satu budi atau tekan hati suci pepayung budi rahayu meninggi meninggi orang ada gandeng jenengi karo Pandhawa iki magepokan karo Karang Kadempel. Wesuwe aku ora ketinju marang pedukuan kiwa tengenku sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar kile turu wis kesuwen kesipun kados pundi Pak Semar le turu le kesuwen Semar le menung ki wis kesuwen mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene kabeh wis sarwa becik kabeh wis sarwa apik lha nek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda dandan-dandan perkara pedukuhane awake dhewe nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sewijining papan sing iso dibanggake. Duwe sewijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan, ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ora ing Karang Kadempel kuwi ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal ketunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya, Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyuripe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyuripe titahe sing padha budidaya. Kanthi linambarane kelas wujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja. Podo tekan kene ayo podo digarap ingin sak becik-becik kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal munda. Kuwi perlu tok pikirake nggih ngoten Pak ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar nggih kula nggih sampun mboten kirang-kirang Pak nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau lho ya ra Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakoso.
kori ngakoso iki apa to? Kori ngakoso iki kok goblok kabeh. Kori ngakoso iki pintu langit. No? Karang kadumpel iki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padhang kencar-kencar tek kene ijek peteng. Apa orang duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah. Kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki kori ngakoso iki iso becik papan-papan iso padhang kencar-kencar puluh wetune para kawula iso mundhak contoh padha buka warung padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute nggih ngoten nggih Pak kula kinten kok cocok napa sing ngendi-ngendikake Bapak nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora kepur dadi diwiwiti dhewe dhisik, sing dhuwur iki bakale mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane ayo iki nggone dhewe padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing rejo, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to le. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwanda. Nek iso ngumpuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sopo sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar rombongane terus ngawur, nek ora ngono, ana ndi kok ming lakon Bagong buta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngandian. Wis rek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyai wis nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Bang. Ora ning ning Indonesia to, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mulai iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Gleleng iki. Heeh, ning mengko naik jam telu bubar ayamku naik jam-jam rolas jam sekolah kae. Oh ya siap pokoknya gue naik ini tenang wae. Ha mula-mula Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengarepe RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok gila. Wah penting loh cagak tua ing negara, cagak tua ing desa, cagak tua ing pedukuhan kene ora nom-nom, ora nom-nom-nomen, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom, wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digulentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, ya cuk tak kone rapat. Wis beres. Kubar rapat tuku anggur. Yo. Aku ngerusak pikirane wong enom jenengane ora. Kuwi dangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbah, wong ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi canom nang kuwi jan. Saiki ora nang nggon peteng tro. Oh. Kuburan wing nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya iya. Oh iya pinter kowe ya. Iya. Omongane mendem mendem mayit ya bener di lumpukke wiranem Bagong nggih Pak siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut nek mboten sing nom-nom sinten malih sing tuwa duwe pengalaman sing enom duwe kepinteran pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadi apik
kamu wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngundekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha rumangsani, pinter karo pengalaman bisa mujudake papan sing becik, papan sing apik, nolo garing pitruk lan kuwi Bagong. Si jemroning pasawakan wadya kuntan posapo kaprapan tuning sang Nalendra Tama mangon-mangon ngi larwo sing duka cita Parbuti Mandana raras ing ing prapta wonten ing Karang Kadempol nggih lancur-lancur Pandhawa Bambang Antasena Raden Garwaja Sumawana Raden Antarja dumrajeg tanpa lara-lara karo kaget kang samya mulat. Silaniro cuma kena staniro kale staniro kale pisan yang nganggu kau makan wabronto yang nganggu kau makan wabronto kan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula pun jugitin ya kek kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tibus padha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi ndadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng deng yo Kiai Semar selamat prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawa-wai adat kula niki mung batur kula niki mung panakawan dek sampean ngaturke bekti karo Semar mengko kula kuwalak ora kiai sembahku tanpa nono nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng deng yo Kiai Semar selamat tekaku aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar nggih kula tampi nala gareng pitruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturno bekti karo bendaramu Ndara Antasena bekti kula nggih Den nala gareng tak tampa reng prestuku tampa nono kula pundi nggo jimat ndara kan kaca bekti kula nggih Den
nolok garing pakai sedugu tanpa nono noni ge darah ntar saya bakti kulangi darah iya nolok garing tak tombo pakai sedugu tanpa nono noni ge ayo teruk urut iya darah ntar saya bakti kulo iya teruk tak tombo pakai sedugu iya teruk ge nolok garing tak bakti kulo iya teruk tak tombo pakai sedugu tanpa nono darah ntar saya bakti kulo gitu iya teruk tak tombo pakai sedugu tanpa nono ge iya kong saya ngarep sok Untuk Seno Darah Untuk Seno bukti kula konjong nggih Darah Ya Bagong tak tompo Wah Katon sumringah raimu Calon dadi duta Oh iya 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 Duta nanti Ada yang ngerti Teng pundi niki mengke Iya iya Bukti kula nggih Den Ya Untuk Bagong tak tompo Pangestuku tanpa nono ya Bagong Nono nggih Sangat angin Kamu melintasakan jimat paripe Koro tuh bintang gue Pilek gue Oh iya Doro Gatot kanca bakti kula nggih Den. Yo Bagong tak tompo pangestuku tanpa nono. Nono nggih sangat anggen kawula mundu. Mundi. Apa? Mundi. Wale wale. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi aja mboten. Antarja iku ora apal rondarane kok ora apal to. Ora tau kepedhoe. Ora tau ngekaki apa-apa barang. Doro Antarja. Kae mbarepe Doro Werkudara. Walah. Barepen Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bukti kula konjo nggih, Den. Ya Bagong tak tompo pangestuku tanpa nono ya Bagong. Nono nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasane dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka kakek Semar wondene surasaning nawala kakek Semar nyuwun dawuh lawan aku supaya sowan nganti Kakang Gadot karo Kakang Antarja ora janjane iki arek eneng apa lan kakek Semar kuwi duwe gati apa janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika raos kula kok mboten kepenak arep dhewe gawe apa Kakek Semar kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken Nyuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng kula wong ora duwe kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan bebasan gegede nempiak kurang sagak kakean gruduk kurang udan mula kula ngrawuhaken sampean-sampean niku ingkang wigati mboten ketang kula niku diyayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis jaluk brana picis mboten ning wajibe di arahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang suh mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndara perkara ngono to nggih nggih pokoke cekak gampange nyuwun dana saking ndara-ndara Antarja ndara Garbaca ndara Antasena ora ya gong iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndak entek, ya nek dicakke apik, nek dicakke ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana probeya. Ngono. Ora nggo dana e, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani ngeteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu renang-renang ke tepian oh bersakit-sakit dhisik bersenang-senang kemudian loro lopo dilakoni engko kepenake dirasake bareng nek aku caraku kaya ngono kuwi ngono ora ana wong mukti ora ana wong pinter ora ana wong sugih langsung dadakan sugih kuwi ora eneng mesti budidaya mesti berusaha biyen yo saka cilik biyen yo saka sithik dadi akeh saka cilik dadi gedhe ngono ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana upama ana kuwi engko mlarate ya gampang
Ngono ya. Heeh. Wong kepenak kene mak jingkrik tekan dhuwur engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik engko le medhun yo gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi topo broto, diwangi ngelih, direwangi prihatin. Kuwi nipomo kelakon penjangkane bakane langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya. Heeh. Kula awak dhewe kudu wani ngandani karangka dempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Oh, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur yo ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha, engko pelanggane okeh-okeh-okeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya, ayo. Ah, mulai cakap menikah Ndoro. Kula suwun sawetawis wekdal sampean mang lenggah, sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti bangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuan. Ah, sampean sing wong pinter-pinter, sampean nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampean sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyayi utawa tiang-tiang saking padukuan. Mang pernah ke, mang toto, mang dunung ke supaya apik tembe burine Ndoro. Yo, yang memperkoro kui aku saku kek, orang memperkoro pernah ke, yang perlu kui tak dampingi sarto, kui tak amping-ampingi, tak kancani nganti rampung yang pakaryanmu Yai Semar. Tan Semar panoring sukmo sinukmo yo sinung moyo winayu ing asepi sumimpen tlenging kalbu pambukaning warana dene ngantos paripurna sami mbawacana kasarup rapaning nata ing mandura prabu kula dewa ing dumrajeng tanpa larapan Yai Semar aku sing brebo Kakang Semar aja kaget. Sinuwun damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanggen kawitadan ing sami kula prabaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pidyasawaku katur ngersani Kakang Nayandaka. Nggih, kula tampi. Mbotosaken jimat. Waduh, Ndoro Baladewa barang rawuh, Tru. Ndoro Baladewa berarti kula kunjung nggih, Den. Ndoro tiyang agung. Ya nulo garing katompo pangestu tamanono. Lha nggih, sangat anggen kalu ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Yo, kowe Tru, kantong bolong tak tompo pangestu tamanono. Nggih, kula pun dinggo jimat paribe. Ndoro Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, Bagong. Tak tompo pangestu tamanono, Bagong. Ini sangat sangat mulu nggih. Melu cepet iki lho. Aku ngene omong cepet banget ae. Nek ora tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku mrapto ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mesthinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayoko Mandura nimbali dateng kula. Hadan. Sumados sak mangke kula saged suwan. Ning kok dadak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Isawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ning esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saling usada. Wis ora kurang-kurang gunku ngrawake para brahmana pinasih siwa sugata miyang kula nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya.
nganti ateking Nata Mandura Baladewa disurai dening para kawula sak negara Mandura. Sinengga aku sawijining ratu ing ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Seman. Mandura geger. Ngendi di papan padha untran-untran, ngendi di papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pakeblik niku momo nang Praja Mandura. Salah jengipun kados pundi. Nalika semana wanci ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sare nariti sesemek ron raja mola bebantal boto sarembak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa. Supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawuhan menapa? Ya mung aku yang bakal bloko karo Kakang Semar iki mau. Rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang resane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura ngene ke Taman Pegeblug, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Wacan dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ningin aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pinget, ati kula ya ora srek. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene kelas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mula monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapurih napa? Aja lara timah tak matur marang sanes iki ana napa. Nggih, mangendika. Mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ing ndak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapting negara Mandura. Lah kersane? Nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelas kemawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa ubo rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentolo. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentolo ngikhlaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura. Mung perkara sampean mboten mentolo, sampean ngikhlaske patine kawula sampean. Saya ala, saya elek kanalindran sampean, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampean li dadi nalindra. Kakang Semar. Aku mboyong Semar padha nang marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Thank you.
gedhe lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong wae. Kene ora sing nanggapi aku, ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar kowe atagoneng Mandura arta nggo tambal. Bosok kupinge. Apa gong tambal, tumbal? Hah? Tumbal. Tumbal atau tambal? Tumbal. Tumbal atau tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit. Buku karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku boso apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahke karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, walah. Kemanan kowe ling ucap? Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura butuhake Semar? Semar ke menungso ya, udah sapi ya. Semar ke menungso, bapak Semar ke menungso terjadi pengarpe pedukuan karang kajembel. Nah sana kita lo tatakan karo sampean, sampean entuk wangsit seko sobo, seko dewo, dewo ki cecok jenenge sobo, betara sobo. Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi meng swara tok, wah iso uga aku meng swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watok nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ono. Lah, aku mesti wong nyetel sound system. Udu suara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar gogobrong ana maya. Godrana, Godrana ya. Nayan toko bojo gati. Dudu mana ngono? Kowe duduk wae ora. Apa jenenge duduk mana ngono? Wis rasa cerewet kok ngono kok dadak kok ora. Lek kira ndo wae. Moh. Kok duduk mana ngono golek kira ndo engko engko ngora aku. Wis. Wis bales semene. Hah? Nek bapak arep digowo menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah. Sing liyane tumbal, ora masalah gawanen bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan meng dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar terus kawulamu tentrem terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke Anda pancen kuwi arep ganggu tumbal Semar tukunen kowe cedhes iki ngono wae Pak ngono nek payu larang gak ke Pak ora apa-apa ya ya ta ya Petra setuju kok. Berapa apa ngono nyang-nyangane orang tak kakek nggih ora apa mati wae malah kena lho Pak mana kowe ora perkasa to Pak eh waduh ngedoni Semar. Hah? Aku sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Eh ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Wonten kowe iso nglangkai batange Bagong. Wila kemanen gong eh Ndoro Bolo Dewa ini duwe pusaka ampuh lho gong apa Nenggolo Alugoro utamake gunung jugruk segoro asap kowe duwe pusaka apa wah kowe ora ngerti nek mintamake gunung jugruk aku duwe to saya nek adem-adem ngene iki tak tamake gunung jugruk kabeh yakin ampuh gunung 10 wis to tamane jugruk kabeh anakku yakin wis jenenge apa Bos ora tak dudui jenenge nek ngerti dudui bentuke ya yo ya
lah mentuk nanti kok gawan. Oh gawan pada kowe anggere tak tuk ngono mesti gruguduk ngiwonengen. Syukur mentuk ra kowe nang kowe ora baen-baen aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke anu boyong bapak lemah aku ora entuk yakin sumpah nek ngono kowe mepalangi karo Baladewa lho mesti to genah wis wangsul ngene kok dikira ora mepalangi wah dalah wae nameng bengok wae iso aku apa dume Baladewa iso wae eh blena ana nang cedhak sekedar wae wah nek rubuh ning ngono bapak aku ya iso aja pamer swara nang kene sero aku cangkeme yo mbok aku nyebalake ora gong ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho sing sabar terus kan piye alon-alon iki wis mulai adem lho truk kena ra disemangati ngono iki lho sindane wis do grudung taplak kabeh iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis wis kokehan iki truk sing loro dibundungke mrono bae kan sakira juru banget ora aja ngono lho pras kok mancing ngono kok nang kuyu saka kono wae dikai godhong medun ora ngono eh kowe iki malah werna-werna eh kowe iki kok guyung apa Baladewa kok melu guyung apa aku ora ngeluconi kowe aku ini suruh kau kok kau mesem-mesem orang kena aku main lucu karo Petro karo Gareng ya Petro aku jadi kau melu guyu wah panas mana jajalan butuh bapakmu tak boyong itu apa lah nah orang itu tak boyong kau coklat kau tuh sobo kira-kira kau kuat nak kaya kaya ini kalo kaya kalo kalo balan diar ayo kayak pusakamu kamu tuh kayak gua bisa kau burung tak empake jarene iso nguntuk gunung lagi nang ndo nanti matke ya nguntuk ya ora jugrek mung kaya wong keplok iya ayo kaki nek pancen kawan karo Baladewa kaki tantang ana Baladewa kowe mepalangi aku ngene yang Semar Batrana ya cok lakon to coba kok nang ini papa nona terkati dayan diteter Baladewa apa bagong si tengah pati bong ngapa kok mundur teratapan ya aku terus oke es musim ditonton karo Petro karo Gareng tiwas bengok-bengok kok ora wani oke nanti papa nih mau neter kata Dayan bagong mundur ngapa pak mundur ojo dipisah pak ojo dipisah orang tak pisah munduro aku wani pak ya aneh munduro gue orang ngerti gue kiyokol orang nganggu akal bapakmu itu loh teman kamu rasa bengok-bengok ning merantasi bapak harus belum diboyong orang ning gue minggatok kandian ini ngeyel bro wah getong aku tuh rasa tuh gelap getong aku gayamu lah moto pengen nuwun sewu nek sampean ajeng boyong kali Semar nabi enggak kulo mang boyong kulo ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa kula manut yen kowe kelas mapanut dina iki tak boyong Semar Batrana monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan ucap acara itu nalika semanten arsa mondo Kyai Semar Batrana nenggih sanata Prabu Baladewa eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasim lan kadidayan linangkung bebasan dewa ngijawanta rupiar sanggrayang Kelurahan Semar Badranaya kena dayane Kelurahan Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura ilang sipating nata Mandura nenggih perjeneman
pasetan dulu mayat tengge sang Joromoyo. Gue saking mempeng gue, uceng oleh semari kau yorai buta, wah kejelek sak kayang kayangnya, ngawur lah. Aduh, Yai Semar, kulo nyuwun gesang. Oh, siapa ya pak? Joromoyo. Wow, Joromoyo. Anak buah siapa ini? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan rata tangan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar, iya tak nek urip Joromoyo tak nek urip. Aduh ora pati oh gilek e iya. Tak pernah ke. Joromoyo. Inggih Kyai Semar, ngopo kowe? Dina mung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampiko pejaipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga yo ora leren-leren gone gawe srana pati Ndik Semar. Lah saiki durgane nanti sameneika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki karang kadempel. Wis ngramyang ngebaki karang kadempel. Inggih mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isik ganggu karang kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Pun para sepuh sampe nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teko. Jebone iki wau sinuwun Mandura ketoke blegerinata Mandura bareng kula sedo lah kok wujud Joromoyo matur nek Durga ali sak wadya balane pun ngramyang teng karang kadempel iki lah dal. Lah terus sampeyan pun saku bantu kula lho. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kali anak-anak kula. Kula tak ngerantam sarta kula tak mikir nopo sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Ngonturjo. Ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kawan tandange. Putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngamping-ampingi kali sampeyan. Nulung Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe karang kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bola sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala.
kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri lolo garengmu bengo pedukuan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur kanthi carana kaya mengkono ora bakal di lebroni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong nglakono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Nggih, Pak. Nggih, pangestaken dawuh. Wis. Pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Nggih, Pak. Lejen. Kendhinge napa, Pak? Gugur gumu. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti gelo kuwi isane ming pangkur. Kuwi isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulyo mawon, Pak. Kowe cocok kowe. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulyo. Wis. Wis kono gak dunekke grembyang-grembyang. Aku ge tak mlebu ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Yo, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gatining panangilan. Kyai Semar sumlebet madyaning pendhapi padukuhan. Katulun saking Mandrawa sadaya para kawula padhokan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulyo. Oh.
langgeng. Kakang Narada, Kakang Kanika Putra, banteng lareng adikku. Kakang Narada, kenapa? Kenging menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teko paring dawuh mekaten. Banteng lareng menika tegesipun sapi. Dados atur kula menika pun ngapi ngaten lho, Di. Mekaten Kakang. Inggih. Sarawu jengan diko kakang kane kobutro wontening Bali Martio kundo manik sami katuran karah harjan kakang ingetan sapi nangani ngawi datan dari sambi kohoswani pun ikan ngelokong sintik mang tal-tal tangsah manggi juwono niskolo namo kemarin ngopulah aturakan putih astawani pun ingin ngelokong kunjik ngersomaduk adi pramis di Bathara Guru kulo tampi kulo pun dinggo jimat maripi kakang boten langkung kasekit sakno yang genjengan di kolengga aja sampun boten kirang prayogi Indro wonten imbalan prayoga nunggir ngadep ngarsulun Bathara Indro ibu kulun sampun boten kirang prayoga yang genjengan ngabian tulung ngeso maduku banget ibu kulun kemarin lu ngaturakan sembah semua kemeng pahabuk diri pun ingkong putra kunjuk iya Bathara Indro luntum pakai bombong tias sulun orang lewat nangis itu untuk merapa marang jeneng doro kulut Bathara Indro lu mendinggo jimat pari pindah jalan yang kasantusan kakang resi menopoto darunani pun jadi wonten hawa panas ingkeng sumundul wonten yang ngawiyat akaryo goreh orang ngayeng poro jawoto miwa poro widodoro widodari menawi kakang Narada mangertos menika saking dayani pun menopo kakang berkencang lari dayang bak bak bong bak bak bong bu bolong kali cuti sopor singgawi kegilapan menopah di pramis di Bathara Guru menikah menikah dados diwaning poro dewa nalindraning poro jawa tau tekan datak dangu datang rokok isi di pangut dalutal sampun malah itu wujudipun tidak semantah nadian kutu-kutu wang atoko jinaring wotening pangwaus paduko kakang resi kenapa kalau menikah nalindani pun poro jawoto nanging kakang Narada menikah kami itu aning kahimangan kalau mboten wantun ngelangkungi dateng wasi saning pujonggo ing kahimangan ahalah cara ini menikah paduka di menafi di Bathara Guru paring dawai ke mekaten ingin rokok dia munjuk atur mugi para ngambah barono dateng ngerayu pun manik moyo kakang gara-gara ini dimati wantun ing kahimangan menikah istri pun sakawit kalau sambung nilingakan paningal ewadene duki sepeliki dereng ketinggal menopo to sababipun beri wonten goro-goro yang semundul wonten yang ngawiat menangi wonten lemah sangar kayu waeng nyatanipun jagat menikah sampun boten wonten lemah sangar kayu waeng menangi wonten pandita topo ingin gentur tapanipun saya kekiatanipun semundul wonten yang ngawiat menikah ugi boten wonten menopo wonten satra ingin ngelerehaken datang kasatyanipun tumuli madep brahmono menikah ugi boten wonten langkung-langkung menawi wonten satu giling titah ingkang wonten bungkuli dateng panguwasipun para jawata menika ugi mboten wonten mekaten kakang inggih menika sak menika ngroko Gusti Pangdalta kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa bentar ing kados mekaten menika malah ingkang ngroko nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramesti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramesti Bathara Guru mangertosi menapa to sababipun gara-gara kayangan menika kala wau di kakang Narada Bloko Suto ngadani ingkang rayi pun manik moyo mboten mangertosi goro-goro menika dumados saking menapa lan jalaranipun menapa miwah tuk sumberipun saking pundi kula ugi mboten mangertosi kakang mula ingkang saking menika dinten sak mangke nanging kula pitados sak mangke Gusti tartentu badhe paring pitedah sinten ingkang damel goro-goro ingkang ngantos semundul wonten ing ngawiat menika kula wau kakang Narada pandita kang kirare wangsit pindha kombang aja ping tawang susuh angin susuh angin ngendi ngone Jawa tuh mata
yang balik martiku domani nalika semanten iwang pikulun manik moyo iwang pikulun narado sami-sami datan martosi opo tokang dati darmanit ini wonten hawa bentar ingkang sumundul wonten ing ngantarikso data sakuling manggi alo ing poro jauh tinggi sam yang gantung sibo lamonono titah ingkang wantun minggah wonten ing kayuangan datan sana kejawi namungkin rabagung iwantun mancak ponconiti minggah bali martiku domani akaryo kaget kang sam yang bulan kumbang hanga capeng matu sarine ing tawang susu hangin ngendinggone kakang rodo punapi samenika sampun kepanggih menapa to ing dados darunanipun dene kayuwangan sumuk kados mekaten mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten mitamu jangkara ingkang minggah wonten ing kayuwangan monggo kanthi badan wadhak monggo saking kula tingali menika rak mboten sanes menika rak atmajanipun kakang Ismaya ingkang ragil nggih menika pun Bagong dalah ing atase derajate ngacepri wae kok munggah ning kayangan iki wigatine apa dalah kakang dolong ganggeng langkung prayogi nggih kulo batin dangu kalian pun Bagong kulo semangga akan di pono kawan Bagong Podolarjo sakpataniro pono kawan Bagong numamit pasang Kalimantan but ini bina ilo dini jemawa yang tawang tawang pukulin ini pano yang tulak manuk kulo yang ngabdi pun Bagong atmajani pun Bapak Semar yang suan ngabian tolong ngerso paduka pukulun iya riwe nganti kaya klopo dineres unjaling guswa nganti ora iso tinata Bagong nggih menak dhuwur tenan iki wae gunung Himalaya niku pancen dudu sebaine gunung nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring gunung Himalaya niku wonten papan sing kladuk endah kladuk kula dereng ngerti kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten kenapa menikah yang minastan kayangan Bukulun iya iki kayangan Bagong aduh Bukulun bejo kemayangan sini ngurakang elah dini kula sampun dimugi wonten ing kayangan kemarin kula ngaturakan sembah pangabekti kula konjok Bukulun iya iya Bagong ulun tombol nunggi Bukulun menikah sinten lho kita wis ngatur ke bekti kok dulu ngerti kalangan ulun nun pangabunten gladiwanun gulang tepang ulun iki Bathara Guru. Hah? Ulun iki Bathara Guru. Oh. Mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang ning ndi? Lho, biasane guru iki ra mulang ning ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Eh, Bathara Guru iki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggap mungkin yang jagat atau mungkin yang kayangan Bagong wah oh, anggap mboten ngertos kok pukulan Bathara Guru iya iya manik moyo oh manik moyo niku sinten iya ulun iya jati murti wah orang nggo gawe kursi wis hat kayu jati jati murti ki asmane Bathara Guru wah pirang-pirang jenenge iya Sang Hyang Catur Bojo catur bojo iya kali condong catur wis di sampun ngantos panjenengan ngendika kata-kata mangke badak kewirangan kula namung genahaken kalian Bagong kakang Rata nggih ning bocah niki sembrono mboten menapa-menapa kakang kula mboten mau sakit manah kula lah iki Bathara Rata iki cerewet wae wis karo dhewe wae dunake cerewet ta kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku ya Sang Nila Kontra weh dewa kok omongane tracah tracah piye aku iku Nila Kontra Nila Kontra aku mau
Nila Kontra aja mbok tambahi apa-apa. Nggih. Ya sang Purwacarita. Waduh, jenenge kata sangen nggih Bu Kulon. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niki? Teko dengkulmu iki ilang Bathara Antarada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada. Ya kane kursi. Weh. Kaneka Resi, ya Kaneka Putra. Wala Kaneka Putra, ya Resi Gono. Waduh Resi Gono, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing sing mingking piyambak niku, iki putrane Kyang Tulun Bathara Guru. Oh, Bathara murid. Hus. Bathara Guru iki dhewe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho, pukulan. Panjenengan iku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Nggih. Sebabnya apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulan kulai ngunai mawon menggembok menawa mana? Wah, rai tantran tau, wah, ini bu ini titiannya Sang Hyang Bathara Guru ini wujudnya sapi kok jurar dimu dengkulmu ora Bagong, non dalem pukulan apa wigatine kita sowan ngabiantro ning arsa ulun sepisan lo ngaturaken sembah pak ngebekti dungkap ogoh kali mana-mana menapa pukulan kula mereka dipenutus kalih Kakang Ismaya. Loh. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun niki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok mlong omong kit mau, Om. Loh. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar, tetep Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, Iwang Pikulun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik sesarengan kalian para kawula, sesarengan kalian para pepundhen Pandhawa ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya Bagong, kuwi becik nggih. Ning niki wonten syaratte jarene Bapak. Syaratte opo? Syaratte kula kin munggah enten kayangan, kin nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih Jambu Dipa Nirmala. Jarene niku dedharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi anu sekul kalih jenang. Ning dharane niku pelem pertangga jiwa kalih Jambu Dipa Nirmala. No betul pukulun. Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula suwan wonten sanipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih Jambu Dipa Nirmala kali winih pelem pertangga jiwa jeng kula bertoteng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak keling kali kula. Kula matur karo bapak, Pak nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong ora ana rong pilihan diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sak karepmu, kare ngopo-ngopo ning kono sak karepmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dhasake Iwang Pikulun Bathara Guru wineh niku ajeng diparingke napa mboten nek mboten kula ajeng nesu teng mriku. Kakang Rodotos pundi? Ah monggo, ah Bagong nek nesu edan ya wis. Hasan semagakan monggo. Dos pundi sainipun? Monggo pukulun. Lah ulun dipun maringaken bangane kula nesu teng mriki kula niku nek nesu nguyuh sak gonggon lho pukulun. Lah napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ra ora bakal kelakon to. Terus mesti pukulun. Napa dipun panjenengan napa mboten? Nek mboten, kula nesu tenan iki wis dinaiki pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten iku. Dadi kula wis dikokon bapak niku kula ora wedi karo sapa-sapa. Kula pukulun aja maringaken napa mboten. Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Ta
aja muntah pelir kena tap duko yaya sinipi nitro kucak muntah randil bagongan sing gede pangapura kita ini perlu mertonggo jiwa ini jambu di bonder molok ini boya kena digowo marang marco bodoh mula kita balio maturo kalawan kakang ismoyo yang topo kang dati panjalu kakang semar ulun orang ayuk jani beriman iku maksudnya orang ayuk jani beribun sampai orang maring lagi iya cedane uya menggono yang to winek pelan pertonggo jiwan winek jambu di bonin mula orang bakal prapteng ono yang manco bodo mula kang songgoku ibagung kita balio kita jopisan-pisan wani gawe kekira ning kayuangan munda ulun ingin dawa hakepi dono kelawan jeneng kita pono kawan bagung kim cocok muntap leril kita tap tuko yaya sinipi netro kocak munda randil cover domse iki apa-apa saya ini londo nesu ini lagi itu aja dipengeng kalau wis matun lho pulun nek sampean wani gondeli wineh pelem gadung ora taya anu wineh pelem bertangga jiwa kalau wineh jambu diponir molo bagong iso nek kono suteng kayangan monggo kula wis kebacut jago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe wirang bebarang mau ditaruh mana muka bagong nang nganti aku bali ora gawe pelem pertanggo jiwa jambu diponir molo ming wineh lho pukulan ming rong wineh mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit dadi dewa kok pelit ming dijaluk iki tahe kok ora entuk mong sing njaluk kakangne dhewe ha dagang rodo ais monggo monggo kula mboten melu-melu kula mboten tumut-tumut melu-melu aku ajune tenan lho awas ngene iki tenan aku ora apa-apa pangan kabeh anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho kula tenan kula mboten bae-bae nek sampean mboten maringake belum bertonggo jiwa jambu dipun kula wujute wine aja takon dosa Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan, mergane sampean cethelok. Sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk. Dur ngopo nek men perkara jambu dipanolan, perkara juara jalon ning jumlah digawe ning karepe piye aku lanon. Ora trimo nek carane ngene iki. Bagong kita wani ngoman-oman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani ngoman-oman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemlungke ana ing kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku kawah Candra Dimuka? Iki ngerti ora kawah Candra Dimuka ngerti ora? Kawah Candra Dimuka iki isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Renang ya pinter nglangi padha kowe. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nene Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana guntur geni guntur angin sirnakno kono kawan Bagong. Kok sampean kok metu oncore? Wah, mati aduh lagu ya, tayang lagu ya ini. Ini mondi, guntur geni guntur angin namung ketinggal tok boten wantun nandilat dateng pun pono kawan Bagong. Mergi kula ngertos guntur geni guntur angin ini kok saged lebur dateng titah menawi titah menika saestu lepat neng nek titah menika mboten klepetan dedosan niatipun sae namung mergo adi pramusti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding pulau pertogo jiwa jambu dipun nirmala ngaten menika
piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Durdaga, kula sumanggaaken. Kulon. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa, kulon? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentolo karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentolo karo sampeyan, jur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake? Tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bendara guru mabur. Kulo ora iso mabur. Ah terus bendara ngono ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kulo semanggaken dulu. Kulo mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur ana. Lho, malah dawuh. Ayo guys. Ya kan ulah niki kan piye aku digawe iso mabur kok anggar gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah trendelo iki dan dewa dipaeko karo pono kawan wis ga wis anake japa mantraku supaya iso mabur. Nah gua ngrentek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kan didayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantoro. Wah, matur nuwun ya, Bu Gun. Ya, aduh. Sepatu tak bae. Wis. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerodo kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana menawa omong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus mangesti atimu kowe iki njejak pratala. Del mesti munggah ngawiat. Oh, siap. Yang mak semuanya orang tuamu itu ya kebangetan kok Indra tinggi pulun lain ngatasi Kakang Semar ini menjaluk wineh belum bertogo jiwa harus jambu di ponir molok lah orang dikeparang aki mongko mengwujuding wineh kayangan ayo pirang-pirang lah mau digawe tak ning pasulayan wis ben boh mengkopi edat ini ulan orang kepengen ngerti ini Kang Bakur meksa kayangan monggo pulun dulu diri agen